warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fadilatul Muhtaramin, para alim, para ulama, para bapak kiai, para takmir Masjid Baitus Sa'id, para bapak-bapak, para rawuh sedaya, semoga sesarengan kita muji dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi muji dhateng Allah, syukur kita nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kita dados nikmat ingkang barokah, dados nikmat ingkang terus bertambah, tambah kesayanganipun meparekaken kula panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nikmat punika menawi dipun ginakaken kanthi sae dados estu-estu nikmat dunia akhirat. Nanging lek nikmat niki tidak digunakan dengan sebaiknya, bisa jadi hanya nikmat dunia teng akhirat dadi laknat. Boten dadi nikmat tapi teng akhirat dadi laknat. Harapan kita nikmat ingkang dipun paringaken dening Allah dadi nikmat dunia ya nikmat akhirat. Amin. Salam dan salam kita terkunjuk dumateng ngarsa dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Semoga sesarengan kita tika pertemuan pengawasan wonten dalu punika kanthi wawasan umul kitab. Mugi-mugi kanthi wawasan umul kitab punika Allah paring hidayah dumateng kula panjenengan sedaya, paring ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten dalu punika kita sesarengan badhe mlebet maos suratul Fatihah. Saderengipun maos suratul Fatihah niki karena Fatihah itu adalah Al-Qur'an, berarti dipun sunahaken maos ta'awudz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala atas godaan setan. Musuh awake dhewe niku ada internal, ada eksternal. Internal, ada eksternal. Musuh awake dhewe iki nek sing jero, nek sing kajaba. Dadi sing jero iku jenenge hawa nafs, hawa nafsu. Hawa nafsu niku amaratul bisu, mengajak kita untuk melakukan hal-hal yang boten sae, ngajak sing maksiat, dorongan dari dalam, nggih, dorongan dari dalam. Terus manusia menika kan punya potensi baik, punya potensi yang tidak baik. Nah, yang potensi yang tidak baik dari dalam itu jenenge hawa nafsu. Hawa nafsu niki ngajak manusia untuk melakukan yang tidak baik, biasanya bisa kita kenali. Nah, pokoknya ngejak penak, ngejak sing gampang, tapi menyalahi perintah Gusti Allah. Nah, ini berarti keajaan yang bersumber dari hawa nafsu. Gusti Allah perintah awake dhewe salat. Budal, insyaallah Gusti Allah perintah awake dhewe jamaah. Kok enek bisikan dari dalam diri kita, alah rasah salat, penak turu. Nah, ini berarti hawa nafsu. Rasah jamaah dari dalam kita, penak nang omah wae. Ra gelem, nah, ra gelem rekoso golek penake. Nah, ini hawa nafsu. Ngadepi hawa nafsu niku carane satu, ya diperangi. Nah, dipeksa. Nah, apa? Dipeksa. Niku ngadepi hawa nafsu ya dipeksa. Pemaksaan di awal niku abot. Tapi insya Allah lek pun terbiasa nggih aman-aman saja. Nah, aman-aman saja. Karena niku wau. Nah, berarti kantun kuat-kuatan. Nah, lek piyantun niku kekuatan untuk dan semangatnya untuk mengalahkan hawa nafsu besar, maka yo luar biasa. Luar biasa. Tapi lek niku gampang kotat katut, ya kita yang dikuasai oleh hawa nafsu. Nah, akhirnya apa? Hawa nafsu menguasai kita, akhirnya merusak diri kita. Nah, merusak diri kita. Yang kedua, niku adalah eksternal. Nih, apa? Eksternal. Eksternal niku berarti dari luar diri kita. Dari luar diri kita niku biasanya kita sebut sebagai setan. Nah, setan yang menggoda kita. Niku bentuknya ada dua. Sitok setan sing ketara, sitok setan sing boten ketara. Nah, lek setan sing gak ketara niku malah rada gampang jane. Nah, pokoknya awake dhewe mikir maos ta'awudz di antaranya nih kula aturaken a'udzubillahi minasyaitonir rajim, krungu adzan, awake dhewe maca Quran. Nah, niki setan sing gak ketara niki wis mlayu. Nah, wis mlayu. Ingkang rada repot niki adalah setan dari golongan wannas. Minal jinnati wannas. Sing jinnah itu berarti ingkang berupa jin-jin itu berarti sing boten ketara niku wau. Sing wannas niki berarti setan yang berupa manusia. Nah, niki sing rada angel. Nah, sing rada angel berupa manusia niki. Diwacane ta'awudz ya. Agak kankel. Nah, niku malah buroni kadang. Nah, kadang buroni. Awake dhewe mlayu malah goda. Malah goda. Awake dhewe nang masjid kono ya iso nang masjid kok ya. Krungu adzan boten mlayu, nah, boten mlayu. Niki setan yang berupa manusia. Nah, niki yang perlu kita waspadai, hal-hal yang membuat kita bisa terperosok ke dalam kemaksiatan. Nah, sebelum kita membaca Al-Quran, itu disunahkan maos apa? Ta'awudz. Wa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Hukumnya boten wajib. Hukumnya boten wajib. Hukumnya itu adalah sunnah. Tetapi jenis sunnah berarti langkung sae dilampahi dan fadilahnya niku wau yang tidak kelihatan, setan-setan yang tidak kelihatan krungu ngeten iki mlayu. Nah, kadang kula ngeten mikir. Mosok mek kor di nggih maca tok terus efeknya sampai setan itu mlayu. Niki panjenengan lek mbok menawi nate napa? Nate sumerep ruqyah. Nah, ruqyah niku jane donga-donga untuk menghilangkan pengaruh-pengaruh godaan makhluk sing boten sae ngoten niku. Niku pancen terlihat. Terus kita maos Quran, maos ta'awudz niku sudah merasa kesakitan. Ya, merasa kesakitan. Kok iso merasa sakit padahal hanya kata-kata. Kok iso ya? Terus akhiripun kula bandingi kalih menungso. Menungso niku dengan kata-kata pun juga iso mlayu. Enten wong terus jenengan getak. Hanya dengan getakan tok kan iso mlayu nggih. Wedi kok. Padahal hanya dengan kata-kata, ya ora dikamplok, ya ora dijotos, tapi nyatane ya mlayu. Nah, nyatane ya mlayu. Tiang niku lek sae, tiang niku sae, terus jenengan ngomong enten bersama dengan kita. Terus awake dhewe niki matur omongane elek, misuh-misuh dan lain sebagainya. Kita ternyata tiang sae niku terus paham kalau awake dhewe napa ngalih. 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 Nah, ngalih. Lah, kebalikannya lah, setan iki sing ngalih sing mboten sae. Nah, jadi kalau kita membaca ta'awudz, mungkin insya Allah setan mikir. Nah, walaupun itu hanya dengan kata, nah, dengan kata-kata. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terus surah A'udzubillahi minasyaitonirrajim itu kita berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Nah, yang terkutuk. Lah, terus ngeten. Setan iku gayane Gusti Allah. Makhluke Gusti Allah. Lek kita pengen selamat dari setan, niku ya sing paling enak ya berlindung kepada sing gawe setan. Nah, sing gawe setan. Enten tiang enten kirik. Napa? Asu. Asu ini ku asu galak. Enten terkadang sing ngingu asu galak, tulisannya awas anjing galak. Awake lekas nyedek wae jenggongi. Nah, jenggongi. Amrih ndak dijenggongi pripun? Nah, amrih mboten dijenggongi. Maturane kene sing duwe. Kene sing duwe. Niku mungkin karo sing duwe mengko di ngono tak pun. Nah, pun meneng. Niku umpamane kita berlindung kepada Allah dari setan ini yang ngeten niku. Kita nyuwun dumateng Allah dilindungi dari godaan setan. Niku lek Gusti Allah terus ngersakaken, ya, ngersakaken melindungi kita, gampil banget. Akhirnya setan mboten iso nggodha awake dhewe. Pramila sepindah malih a'udzubillahi minasyaitonirrajim niku penting. Ben mboten digodha kalih syaitan. Ya, ben mboten digodha kalih syaitan. Ngapunten pancen rada suwantene boten berubah nggih. Nggih. Mekat sonten wau rada nggih. Kok ya pas. Bismillahirrahmanirrahim. Irunge rada buntet. Niki lek teng salat, nggih, teng salat sunnah dipun waos saderenge maos Fatihah. Kalau di luar salat niki sunnah dibaca sebelum kita membaca Al-Qur'an. Carane maos bisa sendiri, bisa digandeng. Nggih, bisa sendiri, bisa digandeng. Contoh misalkan kados ngeten iki, nah, Bismillahirrahmanirrahim. Niku a'udzubillahi langsung digandeng dengan bismillah pareng. Nah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niku pareng. Nah. Cak derenge maos Al-Qur'an. Niki kadang sing boten teliti utawi boten perhatian ngaten kadang a'udzubillahi iki kae ya ndak apa-apa. Ya ndak apa-apa. Tetapi kok aja ninggal sunnah niku iman. Padahal efeknya baik sekali. Karena efeknya ini berarti Allah insya Allah melindungi kita dari godaan syaitan. Nah, dan ini pun setan di Kita diselamatkan dari godaan setan. Ini berarti hanya tinggal apa? Hawa nafsu kita yang harus kita kuasai. Dan itu berat. Hawa nafsu itu berat. Makanya wonten keterangan perang itu lek perang karo wong, ya, perang karo wong niku jek luwih enteng timbangane perang kalih hawa nafsu. Al jihadul akbar. Jihad sing luwih gede itu adalah jihad melawan hawa nafsu. Mengapa kok jihad melawan hawa nafsu itu lebih besar? Satu, karena hawa nafsu itu tidak kelihatan. Lek musuh ketara, ya. Musuh ketara. Lek hawa nafsu mboten ketara. Yang kedua, hawa nafsu niku selama kita hidup selalu menyertai kita. Dene musuh kok wis kalah ya wis. Ganti neh paling ngoten nggih. Tapi lah hawa nafsu ora ganti. Awake dhewe leno dikuasai lagi sama hawa nafsu. Nah, makanya Kanjeng Nabi matur al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong sing cerdas. Al kayyis niku wong sing cerdas. Niku bukan orang yang ketika membaca langsung hafal, nah, tak paham, tak ngapal, bukan. Dalam konteks ini yang dikatakan cerdas adalah man dana nafsahu, orang yang mampu untuk mengendalikan dan menundukkan hawa nafsunya. Mampu mengendalikan dan menundukkan hawa nafsunya. Niku orang yang cerdas. Mergane napa? Kadang orang niku lek boten memperhatikan model-model ajakan hawa nafsu, niki kadang tidak mampu untuk menundukkan hawa nafsu. Akhirnya nafsunya niku menguasai dirinya berkali-kali, berulang-ulang, sehingga memperosokkan dia kepada kejahatan atau kemaksiatan yo berulang-ulang. Nah, sehingga butuh apa? Butuh kecerdasan untuk melihat, nah, untuk meneliti, mengamati, iki ajakan hawa nafsu. Iki ajakan hawa nafsu ora usah dituruti. Nah, niku butuh kecerdasan. Maka kata Rasulullah niku al kayyisu adalah man dana nafsahu. Orang yang mampu menundukkan dan mengendalikan hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dan dia melakukan sesuatu untuk setelah kematian. Wong cerdas niku lek wong sing bisa memprediksi anu to nggih, jarak jauh. Nah, niku wong sing cerdas. Tunggal tiyang main catur ngoten niku. Main catur niku oleh sing pinter niku iso. Wah, iki engko lek tak ngenekne, iki engko musuhe ngono, kemungkinan ngono ngono ngono. Ini bisa sampai napa? Beberapa langkah ke depan ini wis nggih wis iso memprediksi ngoten lho. Mergane napa? Cerdas. Nah, tiyang cerdas berarti nggih kok tiyang termasuk sing selain menundukkan hawa nafsu, tiyang ingkang mampu untuk berpikir jangka panjang sampai benjing juga akhirat. Lek mboten cerdas, mikirnya kan namung teng donya. Piye penake, piye nikmate ning donya. Nah, kan ngoten niku. Piye nuruti karepe niku, karepe hawa nafsu niku wau niku ngoten niku. Nanging lek sing cerdas mboten, mikire sampai teko akhirat. Barang-barang dipikir sok akibatnya teng akhirat apa? Manfaatnya teng akhirat apa? Duwe duit. Niku lek wong sing cerdas nggih mikire sampai teko akhirat. Piye duit iki iso bermanfaat bagi saya ngantos dugi akhirat. Nanging lek wong sing mboten cerdas mikire iki duit iki enak tak apa ya sing ngampreh puas. Nggih, marne nafsu niku wae, nggih, marne nafsu niku wae. Pun mboten mikir sok piye ya, mboten mikir. Mboten mikir, sing penting saiki senang. Makanya terus. Malih yen tanggul barang payu ya. Nah, ini kan golek kenikmatan sesaat. Golek kenikmatan sesaat. Nah, oleh tempat-tempat hiburan payu. Nah, mikirnya mboten adoh. Piye amre saiki nek nikmat. Nah, piye amre saiki nikmat. Mikirnya mboten adoh. Nanging lek tiyang niku cerdas, ndak berhenti sampai dunia, tapi mikirnya sampai benjing teko akhir. Apabila wow, yang cerdas pertimbangannya mesti ini nanti apa manfaatnya sampai di akhirat apa tidak, barang-barang kayak ngoten niku. Bon, iki kembali ke ta'awud nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini kebetulan teng mriki kok mboten enten, mboten ditulis. Iki diapalne mawon, nggih. Diapalne mawon. A'udzu, saya berlindung. Napa? Saya berlindung. A'udzu, Saya berlindung. A'udzu, saya berlindung. A'udzu, saya berlindung. Bi aslinya artinya dengan, Allahi, Allah ya. Tapi lek diartikan dengan Allah kayak kurang pas. Makanya kalau ini huruf niku bisa saja artinya mengikuti konteks ya. Mengikuti apa? Mengikuti kedudukan di dalam kalimatnya ya. Maka bi di sini kita artikan kepada. Bi apa? Kepada. Kepada Allahi. Allah. A'udzu, Aku berlindung. A'udzu, Aku berlindung. Bi, Kepada. Allahi, Allah. Min, Dari. Bagus, min, Dari. Dari, asyaitani, Syaitan. Ar-rajimi, Yang terkutuk. Yang terkutuk. Ar-rajimi, yang Yang terkutuk. Ar-rajimi, yang terkutuk ya. A'udzu, sekali lagi. Aku berlindung. Bil, bi, Kepada. Allahi, Allah. Min, Dari. Asyaitani, Syaitan. Ar-rajimi, Yang terkutuk. Yang terkutuk. Ar-rajimi, yang terkutuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan iki lek datang salat, lek maos disirrikan walaupun bismillah pas kebetulan salat jahar nggih. A'udzubillah disirrikan, mboten diwaos banter. Masuk ke dalam suratul Fatihah. Nah, suratul Fatihah ini biasanya disebut dengan Ummul Kitab. Um niku ibu, Alkitab niku maksudnya adalah Al-Quran. Al-Quran niku namanya bermacam-macam. Di antaranya Alkitab. Niku adalah juga nama Al-Quran. Makanya disebut Ummul Kitab atau Ummul Quran. Bisa. Ini satu-satunya surat yang oleh Allah diwajibkan untuk membaca di dalam sholat. Liyane mboten. Liyane mboten. Yang diwajibkan nggih namung suratul Fatihah. Dan hukumnya wajib ya. La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah sholat seseorang kalau dia tidak membaca suratul Fatihah. Berarti suratul Fatihah ini hukumnya wajib untuk dibaca. Bagi siapa? Bagi siapapun yang sholat. Nah, bagi siapapun yang sholat. Terus ketika kita sholat sendiri nggih maca Fatihah, nalika dadi makmum nggih maos Fatihah. Nah, maos Fatihah. Lah niki kita masuk ke dalam. Suratul Fatihah dimulai dari basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bi dengan ismi nama, ismi nama, Allahi Allah, Ar-Rahmani yang maha pengasih, Ar-Rahimi yang maha penyayang. Rahim, Rahman itu sifat Gusti Allah. Sifat kasih sayang Allah kepada makhluknya. Welase Gusti Allah kepada makhluknya. Nanging agak ada perbedaan antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman niku kasih sayang Allah kepada semua manusia. Niku baik menungso niku mukmin utawa mboten mukmin. Niku kabeh oleh sifat sayange Gusti Allah. Wong sing mukmin diwehi rezeki, sing mboten mukmin ya diwehi rezeki. Wong sing mukmin diwehi karunia fadhole Gusti Allah, diwehi sehat. Wong sing mboten mukmin ya diwehi sehat. Wong sing mukmin dipun paringi kesempatan untuk berbuat baik. Wong sing ndak mukmin ya jane ya diwehi kesempatan berbuat baik. Niku semuanya adalah karena rahmati Gusti Allah, rahmani Gusti Allah. Bahkan kadang niku nikmat yang diberikan oleh Allah kepada sing mukmin karo sing gak mukmin kaya-kaya akeh yang diberikan kepada sing gak mukmin. Nah, harta wong sing mukmin padha mlarat-mlarat, sing gak mukmin padha sugih-sugih. Padha sugih-sugih. Dan iku nanti enten cerita ngeten. Kan dawuh Kanjeng Nabi dawuh anu di dalam agama kita niku ngeten. Dunya niki swargane wong kafir, nerakane wong mukmin. Terus kathah tiyang mukmin sing teng dunya niku ya ndak patek, menurut pandangan kita ndak patek beruntung secara duniawi, ya. Secara duniawi. Termasuk barang-barang niku lek wong mukmin niku ndak bebas kaya wong kafir. Nah, wong mukmin terikat dengan syariat. Ada yang tidak boleh makan makanan enten sing mboten oleh. Cara ngombe ya enek sing ndak oleh. Nah, bahkan sing oleh sing ndak oleh niku kadang nyenengne. Nah, hubungan karo wong wedok ya ngono. Lek bagine wong lanang sing oleh mek sitok, liyane ndak oleh. Liyane ndak oleh, kecuali lek rabi punjul positif. Ayo kayak model-model jenengan ini model-model orang-orang yang takwa, takut sama yang tua. Ngomong ngono kaya ora sing wani budal. Dan niku ngeten, terus ada yang tidak diperbolehkan, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus nek sing wong mukmin iku ya panggah setia dengan bojone ae. Nah, sing ndak mukmin kok ndak karu-karuan. Gonta ganti. Gonta ganti sak sire dhewe. Koyoke penak. Nah, koyoke penak. Makanya enten niku ad-dunya niku sijnul mukmin, ya. Dunya niku kaya penjarane wong mukmin. Dan ini enten wong kafir. Nah, wong kafir niku sing protes. Jadi ini wong kafir niku wong kafir kebetulan wong kafir sing melarat, sengsara. Lah yo tirose wong kafir niku lek nang donya kaya ning swarga. Nah, Terus dunya niku swargane wong kafir. Swarga pripun? Oh, aku yo melarat. Sengsara ngene, padahal saya bukan orang mukmin. Nah, jadi dia menyadari kalau bukan orang Islam. Napa? Niku ada ulama yang diprotes begitu ya, diprotes begitu. Napa jawab tiyang niku? Loh, ya itu. Nah, ngono kuwi sing sampean rasakne kaya ngono kuwi itu wis nikmat betul dibandingkan dengan sok neng akhirat. Nah, jadi sampean kaya ngono kuwi. Nah, sampean kaya ngono kuwi sing rumasane sampean wis sangsara kuwi lek dibanding wis sok neng akhirat kuwi wis penak sak pole. Nah, wis penak sak pole ya. Makanya dikatakan jannatul kufar. Nah, jannatul kufar. Saya kira, wah, ngoten. Nah, baru dia sadar. Akhirnya mlebu Islam malah. Nah, malah mlebu Islam. Nah, terus, nah, napa? Rahman, sifat Rahman Gusti Allah itu adalah welase Gusti Allah kepada semua makhluknya. Boten peduli niku mukmin, boten peduli niku kafir. Dan niku berarti mek ning donya. Mek teng donya, keranten sok teng akhirat yang akan diwelasi dening Gusti Allah niku khusus untuk orang-orang yang mukmin, dan itulah yang ditunjukkan oleh sifat Ar-Rahim. Rahim Gusti Allah niku khusus bagi orang-orang mukmin dan nanti dikhususkan di akhirat kelak. Terus nek wong mukmin di ngapura dosane dan wong mukmin dilebokne swarga, wonten mukmin kemudian diberi kenikmatan di akhirat. Itu adalah sifat rahim Gusti Allah. Ya, rahim Gusti Allah. Tempatnya berarti benjing teng akhirat. B. Apa? Dengan. B. Dengan. Ismi Nyebut. Allahi Allah. Ar-Rahmani Maha yang Pengasih. Maha Pengasih. Pengasih, Ar-Rahimi Maha yang Penyayang. Maha Penyayang. Penyayang. Berarti lah, Bismillahirrahmanirrahim, nah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang dan Maha Maha Penyayang. Terus lek dipredeli niku bi dengan ismi nama Allah, Allah Ar-Rahman yang Maha Pengasih, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Penyayang. Nah, yang Maha Penyayang. Nah, ketika kita membaca ini rasa nih kasih sayang Gusti Allah. Awake dhewe mboten nate nyuwun diparingi apa? Diparingi oksigen. Kalau Gusti Allah itu disediakan gratis. Awake dhewe mboten usah tumbas, gratis. Awake dhewe diparingi kesempatan untuk berbuat baik. Alhamdulillah. Itu perlu kita rasakan sehingga ketika membaca Bismillahirrahmanirrahim kita bisa merasakan Rahman dan Rahim Gusti Allah kepada kita. Ketika seperti itu kemudian bisa bersyukur dengan apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, diwehi sehat, rasane Masya Allah kok nikmat sehat iki. Padahal lek kudu ya ora patek tenanan, tapi kalau Gusti Allah diparingi sehat, cik diparingi umur panjang, tanggoku wis ini timbali karo Gusti Allah. Tidak iso ngamal neh, aku cik diwehi kesempatan ngamal, diwehi kesempatan sehat, cik iso ngaji, iso nambah kebaikan, alhamdulillah. Nah, akhirnya apa? Masuk ke ayat yang kedua. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kemarin sampun alhamdulillah. Segala puji. Alhamdulillah. Segala puji Li bagi Allahi Allah Rabbi Tuhan Tuhan Rabbi Tuhan al-alamina semesta alam. Langi alhamdulillah segala puji li Bagi Allahi Allah, Rabbi Tuhan al-alamina semesta alam. Kita ulang dari sini ke bi dengan ismi nama Allahi Allah Ar-Rahmani yang Maha Pengasih, Ar-Rahimi yang Maha Penyayang. Alhamdu Segala puji li bagi Allahi Allah Rabbi Tuhan al-alamina semesta alam. Alhamdulillahi rabbil alamina Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Ar-Rahmani sudah tadi. Ar-Rahmani Maha Pengasih, yang Maha Pengasih, ulangi Ar-Rahmani yang Maha Pengasih, Ar-Rahimi yang Maha Penyayang, yang Maha Penyayang. Ar-Rahimi yang Maha Penyayang. Masuk ke ayat keempat. Maliki dari kata milik. Milik niku berarti apa? Mempunyai, yang menguasai. Nyapo kok niki dikatakan milik saya? Karena benda ini di bawah penguasaan saya. Nah, namanya memiliki. Maliki yang menguasai. Maliki yang menguasai. Maliki yang menguasai. Yaumi hari. Maliki yang menguasai. Yaumi hari. Ad-dini agama. Napa? Ad-dini dunia, mboten. Malah sebaliknya. Ad-dini niki benjing hari kiamat ya. Yaumiddini niki hari kiamat. Nah, hari pembalasan benjing dina kiamat. Jadi yaumiddini yaumi hari, ad-dini kiamat. Yaumiddin berarti hari kiamat. Yang menguasai hari kiamat. Maliki ya, yang menguasai yaumi hari ad-dini kiamat. Kiamat. Ada yang memanai hari pembalasan, sami mawon, hari pembalasan dan hari kiamat. Kapan niku lek pun donya niki berakhir. Niki lek donya niki pun berakhir, maka kita berpindah ke yaumil jaza, hari pembalasan. Lek donya niki adalah yaumul amal, harinya beramal. Kesempatan teng donya iki berarti kesempatane beramal. Balesane iki sing hakiki benjing teng akhirat. Kadang dimajukan teng donya bonus. Nah, napa? Bonus saking Gusti Allah. Nah, lek enten jaza yang dimajukan di dunia, tapi yang hakiki jazanya benjing wonten akhirat. Lek pun dugi alam akhirat, kiamat nanti pun boten enten kesempatan untuk beramal, pun mandek kabeh, pun mandek kabeh. Maliki yang menguasai, maliki yang menguasai, yaumi hari ad-dini kiamat, maliki yaumiddini yang menguasai hari kiamat, yang menguasai hari kiamat. Kiamat niku luar biasa. Nah, terus hari kiamat niku digambarkan sangat menakutkan karena itu kaitannya dengan rusaknya seluruh alam. Dan bagi Allah itu gampang saja, gampang saja. Lek kula bayangin ngoten, pomo Gusti Allah menghendaki untuk merusak bumi. Niku mengko dindek mubengi bumi ngoten pun ra karu-karuan. Direm lho, Gus. Nggih, direm. Direm ngoten tok wis karu-karuan. Kados jenengan pomo numpak truk. Nang mburi ngoten nika gendak gondelan. Terus moro-moro direm dadak. Dadak ngoten pinten-pinten mencolot lagi. Wong teng donya niku kira-kira ya ngoten niku. Lah, sakniki kan bumi niki berputar. Berputarnya, oh, luar biasa cepatnya. Sakmene gedine gek berputar peng ekor berapa jam? 24 jam. Jam. Oh, niki bantere mboten karu-karuan. Kok awake dhewe ndak krasa? Saking gedene. Saking bantere. Saking Oh, ngoten ya. Saking gedene. Sejenis ngoten ada yang disebut dengan gravitasi. Gaya gravitasi. Nah, sehingga kita ini nempel teng apa? Nempel teng bumi. Ya, nempel teng bumi. Nah, ini moro-moro dindem nih ngoten. Kita ya wis barang-barang wis moro-moro ucap. Mumbul. Mumbul boten karu-karuan. Mumbul boten karu-karuan. Utawi Gusti Allah boten ngoten carane. Tapi niku gaya gravitasi bumi niku Dilangi. Dilangi ngoten mawon wis kaya Dari bulan. Kaya anu magnet ngoten niku. Nah, kan enten jenenge magnet buatan. Magnet niku enten sing magnet asli, enten magnet buatan. Nek magnet buatan niku ndamel listrik. Nah, damel listrik. Terus selama enten listrik yang mengaliri niki iso narik besi yang lain, besi yang lain. Terus enten klep. Nah, niki karena enten aliran listriknya maka klep. Dan niki moro-moro aliran listriknya dibuang. Jret ngoten. Dan niki pun langsung protol, mboten klep malih. Dan niki cara awake dhewe. Sing kelep nang bumi niku mergo ditarik kalih gaya gravitasi bumi. Moro-moro listriknya dipateni kalih Gusti Allah. Niki nggih pun awake dhewe sembuh parane. Iber. Jan po enak. Nek karo ngoten tok wis dadi kiamat niku. Ya, terus betapa Gusti Allah itu Maha Kuasa. Nah, benjing lek pun kiamat ndak ada yang bisa mengatur segala sesuatu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Bahkan benjing wonten akhirat niku tidak ada yang bisa memberikan bantuan apapun kecuali dengan seizin sang pemilik hari kiamat. Termasuk Rasulullah. Rasulullah itu tidak bisa memberi syafaat kecuali dengan izinnya Allah. Makanya wonten hadis niku berarti benjing bingungnya menungso teng padang mahsyar. Wis ndak karu-karuan teng padang mahsyar. Ki wong utuh kabeh. Wis ra kober delok nek tanggane kuwi mboten utuh. Utuh kabeh. Kabeh wis bingung awake dhewe. Manten grutuk-grutuk marani Nabi Adam. Marani napa? Nabi Adam. Nabi Adam njaluk tulung jenengan, tulung niki anu apa kanca-kanca niki kabeh tulungi jenengan kak bapake menungso. Nabi Adam ora iso, mboten iso. Karo awakku dhewe yo bingung. Aku tau gawe kesalahan biyen. Nah, Swarga. Dunya, ning swarga deh. Pertama kali di swarga, terus akhirnya diparingi apa? Diparingi sanksi kalih Gusti Allah diduk ning dunya. Wis niku wis bingung dhewe Nabi Ibrahim. Nabi Adam. Wonten-wonten kalih ngene Nabi Ibrahim, kalih teng ngene para nabi yang lain. Sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika disuwuni tulung ngoten niku kalih umat Nabi Muhammad, Rasulullah sujud teng ngene Gusti Allah. Nah, nyuwun dipun paringi syafaat. Nah, akhiripun kalih Gusti Allah dipun paringi pitulungan. Nah, terus Kanjeng Nabi dipun paringi hak untuk nulung orang lain. Dados syafaat Kanjeng Nabi niku mboten dari diri beliau, tapi syafaat Kanjeng Nabi niku karena Gusti Allah memberikan hak untuk menolong orang lain. Terutama yang ditolong adalah umat Kanjeng Nabi. Mungkin-mungkin kula panjenengan sedaya termasuk sing oleh bagian pitulunge Gusti Allah. Maliki yaumiddin. Terus yang menguasai hari pembalasan dinamo Allah Subhanahu wa taala. Nek menurut jenengan, Gusti Allah mboten males penggaweane dhewe teng donya niku positif napa negatif? Setengah-setengah. Cocok apa ora? Penak nanti dibales langsung neng donya kalih balesane benjing teng akhirat. Penak ndi? Angel, Gus. Oh, angel. Angel dipilih. Angel dipilih. Oh, setengah-setengah. Saiki yo aja, semben yo aja. Dunia penak, akhirat ya penak. Wes iki. Karepe nang donya ya diampuni, diampuni, ra diwales teng donya, nang akhirat diparingi pengampunan, diparingi maghfirah. Niku lah penake dhewe. Oke. Sujana boten kita ya sing dadi penguasa hari akhir. Lah, paling pilihan ngoten niku Mbak Musa niku. Golek penak Ngenyang, Gus. dhewe. Oh, kenyang. Padahal ini apa nyang-nyangan, berarti wedhus e nyang-nyangan. Iya. Itu dianggap niku kita anggap sebagai rahmat Gusti Allah ngoten mawon. Ya. Itu rahmat Gusti Allah. Awake dhewe mboten langsung di napa? Lha apa langsung dibalas kali Gusti Allah. Kinten-kinten awake dhewe niki ame disiksa wae. Ame disiksa wae Gusti Allah. Mergo amen salah ae. Amen salah. Napa? Manusa kadang enten benere. Nggih. Karo tanggung saged kok. Oh, nggih. Terus setelah mboten enten apa-apa. Min berarti. Min terus. Lho, wujud kasih sayang Gusti Allah saderenge awake dhewe mlebet teng alam akhirat berarti mati. Niku kesalahan kita niku cik mungkin dihapuskan kali Gusti Allah. Jadi ndak langsung diwehi napa? Mboten langsung dibalas dening Gusti Allah. Awake dhewe masih ditangguhkan mbok menawa iki ulil tas lakoni dosa iki terus tobat. Rasah tak siksa setengah akhirat. Nah, terus masih melakukan kesalahan, tobat hilang. Nah, kan ngoten. Gue nglakoni neh. Ibu lek nglakoni neh wajib ya tobat. Lek nglakoni neh tobat neh. Napa niku? Sami ngoten niku. Nggih. Kedahe ngoten niku pancen. Kedahe ngoten niku. Yo pikir mboten enten poke. Nggih, mboten enten po, ngoten niku mboten enten poke niku. Tolong mboten enten balik. Nggih. Pramila Maliki Yaumiddin. Ya. Maliki menguasai yaumi hari ad-dini kiamat. Langit bi Dengan ismi nama Allahi Allah. Ar-Rahmani Yang Maha Pengasih, Ar-Rahimi Yang Maha Penyayang. Alhamdu Segala puji li bagi Allahi Allah Rabbi Tuhan Al-Alamina semesta alam, Ar-Rahmani Maha Pengasih, Ar-Rahimi Maha Penyayang, Maliki yang menguasai Yaumi hari Ad-Dini kiamat. Baik aku jam 09.00. Nggih. Buat bagi ayat yang keempat niki ini kita renungkan ketika kita membaca ngangen-ngangen mak. Nah, Terusnya niki obat hati. Maca Quran, sama. angen-angen sama. Lek nek kon maca Quran tok ya oleh ganjaran, tapi mboten termasuk obat Hati. hati. Lek pun roh maknane, roh artine iso dadi obat hati. Piye ndak dadi obat hati kaya ngeten Surawesi. Ar-Rahman, Ar-Rahim, segala puji bagi Allah. Wis malih ayem ngoten obat hati ya. Mugi-mugi ingkang kita pelajari dengan kita mengetahui wacan-wacan sholat niki di antaranya efeknya niku dadi obate hati, mergo kita bisa membaca Al-Quran angen-angen sak maknane. Mekaten monggo kita akhiri sareng-sareng kanthi waosan surat Al-Asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأجدادنا ولمشايخنا وأساتذتنا ولتلاميذنا ولأصحاب الحقوق الواجبات علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك وطاعة رسولك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.